Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dia mau pulang. Dia mau pulang. Tiangnya gerah, Mas. Niki kula servis. Bijet. Kula servis pokoknya. Besok balik gua, Arif. Masuk balik lo. Gua balik. Oke, udah anak Jakarta, Bro. Iya. Top fan. Apa? Kondisi sesuai. Oke, enggak dong, 31 besok kan 31 30 besok balik nih ya. Enggak oke lu, udah lama gue sini. Berapa lama lu? Gile gue dari Selasih ya, masih kehilangan banget gue, Mas Arif. Kehilangan lu? Sosok playmaker gue. Wis. Aku ini gak bongkol loh, Li. Kok gue kehilangan, seakan-akan bongkol. Lu anak mana sih lu? Bongko-bongko. Enggak, maksudnya kayak gua mati gitu. Istri pojok ngurung-ngurung, kawin nari pilat kurip. Bang, tau gara-gara di Mas Topo Pino. Gara-gara konten Mas Topo Pino. Gara-gara Topo Pino aku langsung iki. Keto api, hancur. Elu gue. Enggak, yang sing ono konten berdua ngomong-ngomong. Keto api gak dihujat. Iya, gak dihujat. Tumben lu gak dihujat. Dihujat ya, kaum gilang, kaum gildur. Iya. Tapi dihujat kaum gildur. Enggak. Mas apa? Aku kok enggak dihujat kemarin sing sampean. Konten sing ngulung lur to. 1-2 ada, Mas. Oh, ada sih, ada. Enggowo. Ada enggak ya? Apa sebelumnya lagi? Kan pokoknya kan hujatan aku. Wah, enggak masuk iki. Kenapa, Bang? Kecokot. Kayak lagi training TikTok loh, sapa sing wong Jombang, Mas? Sing karo pesulap merah ki aku yo iso. Samsudin. Iya. Kris listrik. Menurutmu iki enggak? Menurutmu settingan pesulap apa iki? Settingan lah. Mosok demit kok iso ngetok. Sing iki sing aku sing ketok demit aku bukan Gus Samsudin. Samsudin terus pokoknya ngono iki kebohongan. Sing kelapa. Gus kelapa. Yo, kelapa ketok bolongane. Apa iki terus kris iso nyetrum kae kan ning Shopee wakeh, Pak. Iya, Mas, browsing saya juga biar didono nasi. Saya tahu nggak ngerti. Kan minat dokter nggak? Ada pesulap merah. Pesulap lagi kresi. Oh, pesulap merah. Bukan kapan nih? Kini nggak nih? Ini tokso juga kepek kan? Apa pesulap merah? Kita rambungkar. Tunexo. Saya merekord kayak balsam minggu panas ya. Panas. Namanya Mbak Esti. Aku kan dibongkar nganggo balsam ternyata. Iya, tarang bongkar iku, Kak. Iya, dia mau ngebongkar. Oh. Wis saiki bongkar iku lho, dukun sing kok Jombang iku sing mosok wong loro malah diblituki. Blituki ta? Blituki apa? Ditipu. Mosok wong ngertombo malah dinggo golek duit ya. Dinggo golek duit kan yo malah dusane biyo to berkedok agama pisan. Dadi pesulap merah enggak terima membongkar semua. Iya, kegelisahan DM. Kok DM dari orang sulap ya? Iya kayaknya. Karena dia tahu trik-triknya kayak tisu dikasih cak kimia itu loh, bisa bakar sendiri. Trik geli aku ben tahu beli iki soal buku sulap sedia ger. Kok pernah belajar sulap? Enggak, kan ada buku ben dijual di SD. Trik sulap sing ono sing spon, sing start ngambil dari dua ngono-ngono. Lemas. Beli aku. Kok beli trisulap 3 5.000 ngono-ngono. Heeh. Semakin pengen apa sakti ya harus duduk akeh. Ambek iki nek jaman SD kon iki lho. Sing kaya sulap-sulap mentalik lho, sing besi. Nyatu-nyatu kok cara ngetokno ya apa? Iku gak, iku sulap dong itu dong. Apa teka-teki? Iya, kaya permainan otak iku. Aku permainan otak. Aku lalu buka adia oleh mesti marun cara buka api. Si ono nggak ya? Cilik. Iku cilik ini kaya podo ya, gresik podo ya. Podo lah, kolas. Podo. Mari ono apa jenenge? Sing garane kaya rokok ini lho. Permen rokok coklat iku. Tutup. Tutup permen rokok sing marun mbeluk iku lho. Es beku tau apa itu lo? Oh iya. Masa gak ada? Ada ada bro. Itu biasanya kan gawe pengawet mayat itu kan. Lebih isu ini adalah ngono, kenapa gak main mana? Bisa sampai kertas. Nah itu kolas, patahan kolas. Ngano, gansing, tekan, kok kayu itu? Gak ada bro. Oh iya, di kota susah soalnya. Aku Beyblade bro. Soalnya mester. Apa? Mester. Plasteran. Oh iya. Ketika SD di kampung kan masih pasir, jadi masih bisa pakai. Nah, dulunan masa kecil Gunung Kidul apa?
SD SD ora SD. Bendek. Iki kayu, kayu gedowo mbek cendhek. Oh, pati lele. Pati lele, pati lele, pati lele. Pati lele. Nama dia apa cutian? Cutian. Bersih pati lele. Ya, serba pati lele. Kau pernah kena mas? Iya. Kasih paling ngoro iki kayu jambu. Kayu jambu. Jambu, jambu biji. Iya, jambu. Watos. Kau dengar ni? Jana itu. Neng cincin aja jana. Jana, wado ya. Oleh neng neng tempat kalian iki ya kayu-kayu pohon ngono ya ranting ya. Iya, anggaranmu apa? Kayu-kayu gadi, kayu-kayu. Iya, kok ngono kayu-kayu sing wis diolah. Kota ngono-ngono kayu-kayu sing wis gak seru kena endas gak loro itu karena kan kota. Oh iya, iya. Pohonan jarang stokan ono gak stokan stokan apa stokan yo oh sing kok jambu itu kok bambu kok kemarin kemarinnya jambu iya pentil pentil jambu jambu stokan di stokan ini nang kurang gitu apa jenenge dor-doran wes dor-doran stokan padha dor-doran jambu sing cilik-cilik iki pentil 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 apa kentos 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 bukan iku apa ya. Oh, isi jerone kan. Nek kuwi yo kentas ya. Iya, padha kentas kan. Pripun iku? Lah padha-padha pentile wale. Lah nggih padha-padha dereng ngembangi. Boy-boyan. Boy-boyan. Nggih, nyusun bola tenis. Bola tenis disawatno. Oh, alah gembukan. Gendeng. Gendeng. Iku lara banget iku gembukan iku nek kena wong. Iki iki. Tolop, tolop ora enggak tolop. Tolop ana. Jenenge tolop pisan. Iya. Gandum itu, Mas. Gak, kacang hijau. Kacang hijau. Oh, udah. Singkongan yo gak ana. Singkongan. Oh, delian yo. Iya, tapi nganggo singkong lho. Oh, sepak singkong. Sepak singkong yo. Heeh, nggunakake sepak singkong. Sing koyo kudune disusun ngene, Mas. Segitiga ngene. Heeh. Iya. Kuwi. Sepak singkong. Oh, nggonanku cuma boy-boyan iku mau sing disusun to. Iya, boy-boyan. Boy-boyan. Kok bahasa dor, nah sama kaya Jawa apa ya? Lompatan. Lompatan gawe karet sing kok sak dempul, barang jenenge. Apa? Semprengan. Semprengan. Gunung Kidul apa? Lompatan. Lompatan. Sing kira-kira iki Mas, sing kira-kira nang Gunung Kidul ana tapi nang nggone iki gak ana apa kira-kira. Sing aneh, unik. Gunung Kidul ya kabeh, Mas. Gunung Kidul kan ana nang Gunung Kidul tok. Gak permainan lebih, permainan masa kecil. Karena kan beda tempat, beda daerah kan alat dan bahannya kan beda-beda. Iki paling Mas. Nek bendek niku mau. Misal tekter bisa dipengke. Nggih, sami. Terus iso gendongan, Mas. Gendongan. Gendongan apa? Dadi sak doe rono, misale pengke piro engko gendong. Dipengke. Oh, hukuman niku gendong. Nggih, gendongan. Oh. Iku. Karambol, karambol ana ya, karambol. Oh, karambol pasti. Karambol ning dite ana, Bro. Cetungan. Iku badelian. Tergelian. Cetungan iki, Mas. Iya, tergelian. Ditinggal mulai barang ngene lho. Iya, tergelian Gunung Kidul lho, nang hutan-hutan ngono. Ora. Waduh, lan. Oh, dia lingkungan. Kampungnya, beliannya. Iki polisi maling. Polisi maling. Maling-malingan. Maling-malingan. Mungkin mantan sudah terus polisi, mantan sudah terus maling. Oh, buatan nih, kita modern nih, Mas. Waduh. Benteng-bentengan ada nggak? Benteng-bentengan. Bentengan. Benteng-bentengan. Benteng-bentengan apa? Kebak sodor. Kebak sodor beda. Kebak sodor kan garis-garis. Oh, iya. Bentengan aku ada? Bentengan. Ada nggak, Medin? Enggak ngerti. Mungkin ono tapi bentengan kaya pohon, biasanya paling nang desa ku pohon, pohon. Grup-grupan. Mungkin wonten sing nglawung. Engko nek misal kesuwen enggak. Nglawung. Nglawung iki mesti keliling ngono lho. Sing wis suwe enggak nyekel iki marun dicekel kancane sing tas anu mati. Kok kala kala lawas ngono. Sopo ora eling nak kowe. Nak kowe ora apa dadaranane. Aspek. Yo nek cilik ya plinteng. Plinteng ngopo ngene? Ketapel, ketapel. Oh, plinteng. Plinteng. Kalau gunaku plinteng ya. Iku plentengan. Plentengan. Plinteng egrang. Step. Egrang, dolanan egrang boten? Dolanan. Aku iya, tapi aku gak akeh ya nang ngono. Jadi gak iso aku. Sampe iso tapi. Egrang iso. Aku iso. Iso. Egrang. Egrang gur kari menek ingin tok, Mas. Oh, gak seimbangan dong, ngawur. Aku mbenyo apa gak iso aku. Bukan keseimbangan sih, lu susah nggerak ke tangan ambil sikil lagi bintang bisa ngepas, Mas. Berarti gak kuat paling lagi. Iya. Soalnya gak pernah, tapi leleng desa diajak main ini cuman gak iso. Karena kan gak pernah belajar pas setiap hari. Apa ya, permainan masa kecil sing gundu. Gundu, neker. Gundu, neng kali lah gak enak kali kok Surabaya. Badempo. Kan iki, badempo ya, Pak? Badempo gak kok ya padek niku. Kekean, kekean. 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 Ya, kekean.
jenenge model kene. Iki paku ngisore. Dipatu. Kuwi iso ndase teger. Hah? Iki julian iki enggak julian apa jenenge? Sandal-sandal jepit dikai apa sini paku payung gesek-gesek terus di nyes-nyes. Enggak ada ono ngawur iku. Sekolah ngono ya? Ngawur iku cuk. Kok terus bekas ireng. Iya. Ngawur iku cuk gak ono ngono. Inggris gak ono. Gak ono nakal iku. Ya memang ngono kan bisa juga pakai payung dek nang kene sandal apa iku di sak sih. Terus ya di ces. Anu gasingan kolempung. Sing kau jero ne pulpen iku enak ora? Gak ono ya ning. Iki dunan tutup pulpen. Diapakno? Ditarik-tarik tutup pulpen, dilem, biasa kan kalau dilem sih. Kayak tutup antara tutup dan tutup ditarik. Cet. Enggak ya? Itu kota iku cuk berarti. Anu kartu teplean sing. Iya. Ya. Bola-bali menangan dijangkrik ya dijangkrik. Gunung Kelut. Pasti tapi paku-paku terus dikai karet. Jarang, teng kota kan jarang. Jangkrik. Ini jangkrik iki. Kok pakune di osok-osokne terus mlaku waduh-waduh. Peking-peking, bulan peking enggak? Cuma banget sih. Burung pipit, burung pipit. Peking sing warna-warni iku lho, Mas. Iya. Kan ana burung itu. Peking manuke, Mas. Peking manuk. Umpret, umpret. Umpret. Heeh. Oh. Medion kan ana peking. Kan ana. Ayam-ayam warna-warni? Ana, warna-warni. Ana. Dingu sampe gede apa? Eneng sing ngasih gede, eneng sing lagi sak mene mati. Dimana kucing? Mati. Amut ikan tahu lah. Itu enggak bisa nyebrang nangis Nopi dulu kecil. Kali. Nyebrang lor kali toh, bae banjir. Nangis. Nangis. Tahu yang toh. Di tinggal wong. Ono buri enggak? Ada. Itu Nopi. Iki kerese wong Jombang. Buri, tadi buriku tambak mari di panen. Lah iku ono iwak sisa-sisa. Lah iku arek cilik-cilik ndolek iwak sisa-sisa iku buri jenenge. Potas tadi potas. Enggak usah dipotas kan banyune wis dintekno. Kipase ning ndi iki? Panen nang nggonanku banyune iku dintekno ri. Ngono to bedila. Komboan. Apa meneh sing kira-kira sing paling pelosok berarti Mas Topa iki. Gunung Kidul. Iya mungkin. Iya kan. Kare mungkin dom cilikane sampean-sampean dom boten bolang. Mas Topa. Nek ora bolang. Sampean sih. Oke, Mas. Nyolong tebu tau gak Mas Arif? Iya lah. Kok iso nyolong dadi prestasi to? Lah kan umum lho iki. Tapi kamu nang iki enggak nang sawah tebu? Ono. Sing khusus semua tebu apa? Mek tebu sing jarang-jarang. Lah kan paling tebu-tebu bisa der angine antuk lah ser iki coba. Ya jarang-jarang ngono aku. Tapi ombo-ombo. Ya enggak maksudnya iku ancen lahan iku ditanami tebu apa pari sing pinggir galengane ditanami tebu. Oke, gitu. Jagung, jupuk jagung enggak tahu. Tahu. Adis bur tahu enggak? Adis bur. Singe bur. Adis sumur bur. Oh iya. Tahu sumur bur, iya. Bur mengairi sawah lumpur terus oli tok busik. Tapi nang desa nang Mas Opa lek ngising buang air besar terpisah enggak gini? Biasa kan terpisah Mas. Jadi omah ambek iku niku waduh biasa. Yo sekitar 10-an meter. Nek sapi saiki wis ora, Mas. Wis nganggo menyatu. Wis nganggo kloset. Heeh. Memang sebelumnya yo nganggo apa lek kanane? Jumbleng. Kon perangi sing nang jumbleng gak, Rip? Jumbleng apa? Dadi jumbleng ku tanah dikeduk, seru, maru dikei pre, ganti ngising nang dukur kono. Tadi ini taik seumur hidup ngumpul tadi siji. Oke, aku dikaitin ke omain gini misal. Berapa meter itu ada nggon gawe buang air besar. Lah itu siatik banyu apa jumbleng? Karena bukan neng di kau neng kali deh arai. Tapi lumayan ada jaraknya. Jadi gini lek apa buang air besar itu nggowo banyu di sini. Iya. Duk meron. Jumbleng ya. Terus sampai iki kan pring mesak minit to. Jadi lek ngadek ya to wonge. Dari misalnya ada sing-sing ning sore apa? Hah? Ning sore apa? Kali apa? Ning sore kloset
lumutan ngono lho. Oh, berarti orang jumbleng kayak gitu. Itu jumbleng. Jumbleng banyune nggo kok timbo ya. Iya, tadi bener-bener kayak ngono nang sore wis. Kayak ngono. Kumpul tae-tae ngene. Ono iki ne, ono arahe, diarahno ngono. Apa wis diarahno? Tae. Diarahno sing mlebu SD. Sing diarahno tae. Iya, sing mlebu SD. Apa ter bali tae berarti. Terus ngono. Dile ono misal kini kan buang air besar kan pasti fokus kan. Oh, ngono. Ana suara ser ser ser. Ana wong, ngono. Oh, langsung kayak tanda. Iya. Ana dicari ado kali cari pring. Kan ngadeg dhisik, ndek kita ndase ini. Si sabar. Nek guna aku wis udu mring, Mas. Dadi modern. Bantuan saka pemerintah UN niku ki cor kotak. Cuman ada lubangnya karo ana tataane sikil. Nah, tataane sikil. Terus modern berarti wis menang. Tapi bantuan. Nah. Susun tambah. Ono sing tahu nang tambah enggak? Tahu. Sing ngisor langsung tambah. Ngisi nang tambah tahu. Tambah saling gitu. Ngawan. Gitu kali paling ya Mas to, Bang. Eh, Madiun kelewatan Bengawan enggak? Ada Bengawan Madiun. Bengawan Solo. Bengawan Solo kelewatan lewatan. Oh, ngerti komboan? Solo, komboan. Komboan itu tadi misal perubahan musim. Iwak iku iso kelenger. Enggak. Tadi mari air perubahan pH air dadi murawur dadi payung lho iwak kan kaget ngliyeng nah iku sak desa mudun njupuk iwak iku ngono aku banjir waduk banjir iku oke wae iwake waduk jebol metu yo kutu-kutu banjir kutek iku lho iya motas ke, aku main sering motas iya iku banyu kare sithik dimotasi nah buat teman-teman komen apakah yang di tempat kalian ada, di tempat kita ada enggak? Enggak ada gitu apa. Permainan apa nih yang unik? Permainan apa yang unik? Di masa kecil yang kalian ingat atau yang tidak ada di tempat kita, tidak ada di daerah mana? Daerah Blora. Blora. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gresik. Madiun dan Surabaya. Ya Madiun bisa, apa ya Madiun bisa. Langsung aja komen untuk mengingat masa kecil kita. Thank you guys. See.